Bapak Ibu sedaya jamaah, masalah anak niku penting. Al walad samratul fuad. Anak itu adalah buah hati. Anak itu belahan jiwa. Anak itu mutiara kehidupan. Anak itu investasi dunia akhirat. Wong orang duwe anak niku susah, apa maneh lek wis sepuh, mergo saenak-enake di rumah dulur isek rakaya di rumah kok ora nyaut ya. Saenak-enake di rumah wong liya rakaya di rumah. Mulane ra duwe anak niku susah, senajan sugih nang ra duwe anak susah. Pengen duwe anak kadang sampai alate diperiksa-periksakno, iki kurang lincip apa kurang atos. Dadi ra duwe anak niku susah nggih napa nggih. Tapi duwe anak kok nakal luwih susah maneh. Ngungkuli susahe ra duwe anak. Soale ngrumat anak nakal kuwi sak penak ngrumat wedhus nakal. Sampan ki umpama duwe wedhus nakal aras-arasen ngrumat gampang, didol ya dadi dhuwit, kekno wong lho akeh sing gelem ngrumat. Sok nek didol andum bathi nggih napa nggih. Lho nek besaran kae kena dienggo kurban, kena digawe akikah, dibeleh dagingnya dimasak apa ayo enak. Niku nek wedhus nakal. Tapi nek anak nakal didol ra payu, kekne wong ra ana sing gelem, dituturi mbantah, diajar mewek, kon minggat ora budal, diguak balik muleh, dinjarno urip isini-sini wong tuwek, ape dipateni kok dosa, ape dipendem bocah isek mloro, ape dilebokno menjero neh dalane wis ora sedeng. Dadi penak ngrumat wedhus nakal. Tak kei contoh, umpama kula niki nggadah wedhus nakal, wedhusku lanang gede dhuwur blengah-blengah berok tapi nawakal. Metu ka kandang mboten pamit kula, panjane wedhus nakal. Metu ka kandangi mboten pamit kula, terus mlebu kandange tangga mboten permisi. Akhire wedhuse tangga kula niku sing wedok do meteng dhewe-dhewe gara-gara dileboni wedhusku lanang sing berok. Kira-kira tangga kula mangkel napa mboten? Muring-muring napa mboten? Ngamuk napa mboten? Tambah seneng. Metuki kula kok, Bah. Tak ceritani, Bah ya. Wedhuse sampeyan lanang berok lho, Bah. Bar mlebu kandangku, ha saiki wedhusku sing wedok meteng 5. Matur suwun, Bah. Dongakno lancar engko nek manak kabeh sampean tak opahi siji. Sampeyan ki mbarokahi tenan, ora wonge tok sak wedhus-wedhuse mbarokahi. Nah saiki genten sampeyan duwe anak lanang ganteng gagah gede dhuwur blengah-blengah berok anak sampeyan, tapi nakal metu ka omah ra pamit sampeyan, mlebu omahe tangga ora permisi, akhire anake tangga sing wedok meteng. Apa tangga sampeyan terus seneng metuki sampeyan, Mbak matur suwun Mbak atas pejantannya.
mulane nek wis kadung duwe anak kudu dididik, kudu dibimbing sak apik-apike, aja nganti nakal. Nikmat donya niku kathah, tapi sing iso dinikmati setiap saat, kapanpun, dimanapun, nggih namung anak solih solihah. Liyane anak solih solihah, sedaya nikmat donya niku saged dinikmati, iso dirasakno hanya pada waktu-waktu tertentu mawon, hanya pada saat-saat tertentu mawon. Di waktu yang lain, pada saat yang lain boten saged dinikmati. Contoh, sampeyan gadah omah apik niku yo nikmat donya. Omah apik iso sampeyan nikmati nek sampeyan pas ning omah. Hanya pada saat sampeyan ning omah iso ngrasakno nikmate omah apik. Lah nek sampeyan nang njaba, sampeyan metu ngene iki, saapik-apike omah ya ora iso dinikmati. Nggih napa nggih? Kendaraan mewah regane larang iku ya nikmat donya, iso dinikmati nek pas sampeyan damel, nek pas dikendarai, nek pas ditumpaki. Lah nek ora digawe, tidak dikendarai, mboten ditumpaki, ya ora kenek dirasakno nikmate kendaraan apik. Sampeyan gadah kelambi apik regane larang niku ya nikmat donya, iso sampeyan nikmati lek pas sampeyan gawe, pas sampeyan nggo. Lah nek ora digawe, ora dienggo, sak apik-apike kelambi ora kenek dirasakno nikmate. Nggih napa nggih? Sampeyan gadah panganan lezat enak, iso sampeyan nikmati lek sampeyan sehat. Jajal ilate sampeyan sariawan, sak enak-enake panganan ra iso dinikmati, apa maneh ilate sampeyan melentung sak klopo. Sak enak-enake panganan ra kenek dinikmati. Nggih napa nggih? Ayo bapak-bapak, sampean duwe bojo wayu, kemrusu, cantik, menarik, kebe, sumluhai, aduhai, imut, yahud, bahenol, menomenal, semak, kebelenok, kemontok, mentek, molek, kinyis, mingis, mentong, moblong, denok, debleng. Ayu bojo sampean Pak, iso sampean nikmati lek sampean sehat. Sampean gering ya lenger-lenger Pak, apa maneh sampean anyang-anyangen. Nganggur bojomu ya iso bero kok. Lho nggih mboten. Kabeh kenikmatan donya iku iso sampean rasakno, iso sampean nikmati hanya pada saat-saat tertentu, hanya pada waktu-waktu tertentu, kecuali anak solih solihah. Anak solih solihah niku saged sampean nikmati kapanpun, dimanapun, dalam situasi bagaimanapun. Contoh, sampean ki umpama ditakdir, umpama ki rungokno, umpama sampean ditakdir Gusti Allah dadi wong sugih, umpama kan sampean ora sugih. Umpama kok amin. Nek wong sugih mosok ya gelem lungguh ndoprok sesek-sesekan, untel-untelan, mambu kelek kecut, mambu untut selengut-selengut, ora ngarah gelem nek wong sugih. Wis rungokno, sampean ki umpama kok ditakdir Gusti Allah dadi wong sugih, duwe anak solih solihah, seneng, iso dinikmati, bandani entek pira ora rugi, biayai entek pira ora rugi. Mergo anak iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tua. Umpama sampeyan ditakdir Gusti Allah dadi wong melarat kaya saiki iki, kok iso ngenyek lho. Ayo sing duwe dhuwit triliunan sugih ngacung, aku tak melok dadi burom. Ayo muni diarani ngono kok ngenyek, mbok ngaku genyo.
Wong nek melarat mbok ngaku wae. Kuwi dalane Gusti Allah supaya sampean gampang mlebu swarga. Yo nek didongakno swarga malah amin. Ndek aku takok saiki, sing sregep salat jamaah nang masjid nang musala kae akeh-akeh wong sugih ta wong melarat? Wong melarat. Sing sregep budal pengajian akeh-akeh wong sugih ta wong melarat? Wong melarat, soalnya rapate ndek penggawean. Nek sholawatan kae sing akeh menyang kae wong sugih ta wong melarat? Melarat. Mulane somben no akhirat penduduk swarga iki sing akeh ya wong. Mulane sampeyan didadekno melarat ben gampang mlebu swarga. Hidup melarat. Niki umpama sampean ki kok sugih ra ngarah budal ngaji sampean. Nggih napa mboten? Dek sing sugih ngacung pengen roh aku. Ndi lho ra neng. Ngono kok mangkel karepe. Karek ngakoni kok. Sampean ki kok ditakdir Gusti Allah dadi wong melarat kaya saiki iki. Duwe anak solih solihah seneng. Anak solih solihah iso dinikmati di saat wong tuane melarat. Mergo apa? Kene wong tuane kok prihatin mikir ekonomi. Anak solih solihah ku iso arem-arem, iso nglipur wong tuane. Bu, jenengan kok ketingale susah wonten napa to Bu? Enak yo mikirno awakmu. Piye to jenenge wong tuwek ku yo mikirno anak. Bu, mboten usah ngoten. Dongakno Bu, kula niki sekolahe lulus, mangke kula angsal pendamelan, kula angsal bayaran, kula pengen bantu ibu, kula niku gadah cita-cita pengen budalno umroh jenengan Bu. Ayem ngono duwe anak solih solihah nggih mboten? Nah, jajal nek anake ora soleh ora solihah. Wong tuane susah mikir ekonomi, ora dihibur tambah disentaki kok. Kowe kok lenger-lenger kaya wong bento yen apa to, Bu? Ya mikir kowe. Nah sing mbok pikir ya apa? Tak delok kanca-kanca nem ki kok sepedahe motor anyar-anyar to. Buke jane ya pengen nukokno dhuwit cap untu to piye. Enggak tambah ngenes kae. Wis ngene rungokno. Kok iso emboh. Sampan sehat ngene iki, duwe anak solih solihah, seneng anak iso dinikmati Bu. Jajal sampan saiki sehat to, anake sampan ki sekolahe pinter, ngajine yo pinter, akhlake yo apik, karo wong yo tata krama, maca Quran yo tartil, penazan yo iso, sholawatan yo ngelik-ngelik, kon khutbah yo pinter. Seneng mboten di anak ngene? Ya saweneng kok pas khataman Quran no masjid sing maca pas anak sampean fasih tajwide bener lagune penak atine sampean nyes anakku kae sing ngaji ya Allah matur suwun Gusti nggih napa mboten lho ya jal kae pas enek kumpulan wali murid no sekolahan. Terus gurune gawe pengumuman, dimohon kepada orang tua dari anak yang tersebut di bawah ini untuk naik ke panggung menerima hadiah dan penghargaan karena anaknya berprestasi. Bu ane munggah panggungi seneng, untune diketokno guyang guyu sampai ra iso mingkem. Saking senenge mingkem sediluke mbeletat neh tar. Nampa piala medun ke panggungi mlakune miring-miring saking senenge njajal saiki pas kumpulan wali murid kae enek pengumuman teko gurune ini diharap kepada orang tua dari anak yang tersebut di bawah ini untuk ke kantor karena anaknya ada kasus wirang napa mboten le aku ki dirungokno to wong tua ini ndek anak soleh solihah wong tuane sehat seneng
Nek anake ora saleh salihah wis ngajine ra godak, sekolahe oon, kawak lho bolak-balik angger taun kok kawak. Rande tata krama, penggaweane bengak turut ratan. Nah sepeda motor iki kenal pote diblong, weng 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 weng, nyolongan, ora kober nek jambu tuwek. Wis jambu diliwati ngisore tok rontok kabeh. Nek rambutnya disemir abang ijo kuning kaya nyunggilaran. Kuping ditindik dibolongi ombo terus loboki cagak listrik. Awake iki bek tato. Gambar apa sing ra eneng? Kabeh kewan lho digambar ning awake. Gegere iki gambare sapi, kebo, jaran, wedhus, garangan, luwak. Lengene tengen ki gambare bajul sing kiwa kadal, dodone gambare macan mangap, wetenge gambar ula gawedi madhep mengisor, ndase yo bendol nang ngisor kuwi gobek-gobek ngono ndase, mulai mendem piye perasaane sampean? Halo, ya terus mboten niki. Rungokno. Ibu-ibu, sampeyan wis no alam barzah. Umpama ki sing ngomong derenge ketoke didhisikno. Sok emben. Sampan sok emben wis no alam kubur. Anak solih-solihah iso dinikmati. Nggih. Mergo amale anak sing ngisekno donya niku disuguhno wong tuane sing wis no alam kubur. Anake no alam donya iki nglakoni ibadah, wong tuane no alam kubur ya nampa kiriman ganjaran. Anake sing no donya kok nglakoni maksiat, dosa, wong tuane no alam kubur nampa kiriman siksa. Halo, sama ning ngrungokno to ora? Kula mboten dangu 20 menit mawon. Ora melok urun rasah cerewet. Kok parek ngrungokno kok. Keadaane tiyang ten alam barzakh niku sami karo keadaane wong no donya. Lek no donya iki ana wong Sugiharjo sing uripe seneng, ayem, tentrem, bahagia, sehat, seger-seger nang sugih-sugih, apa-apane kecukupan. Ten alam kubur yang ngono. Ana penduduk alam kubur niku seneng, ayem, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger nang sugih-sugih. Soalnya sering oleh kiriman BLT. Nggih. Kapan anake nglakoni ibadah, wong tuane no alam kubur yo oleh subsidi ganjaran teko anake. Anak lunga haji, wong tuane no alam kubur yo oleh kiriman ganjaran haji. Anake bangun masjid, wong tuane no alam kubur oleh kiriman ganjarane bangun masjid. Anake salat tahajud, wong tuane no alam kubur oleh kiriman ganjaran tahajud. Ngono. Lah nek nang donya iki ana wong sing modele nelongso nang uripe iki sedih, gek loro-loronen melarat pisan. No alam kubur yang ngono, ana penduduk alam kubur ki nelongso semeden, loro-loronen nang melarat, mergo anake nakal. Ana sing mulai krasa iki. Aku sok omben piye? Anak telu kok ra eneng sing pokro. Wis salam dhewe, anak ra dididik sing apik kok. Bingung wonge saiki. Lah kadang-kadang wong tua ki ngapunten. Anak ora salat, anak ra ngaji, ra dituturi kok dinjarno. Enten apa mboten? Enek ki saiki wong iki kipas-kipas. Langsung diselehno.
nek anake ra mergawe dipeleter, tapi nek anake ra salat ra ngaji dinjarno. Enten to? Enten, pokoknya wonge rada lemu. Monak manak ra gelem ngopeni anak. Ya Allah. Tenan nek anake nakal-nakal sok zaman ki rencanane kan apa dibudalno alam kubur to. Mosok urung krungu kabar kuwi. Sampun to? Pun persiapan apa dereng? Sing jawab dereng pokoknya didhisikno. Sampun persiapan apa dereng? Sing sampun muga-muga cepet. Nggih. Ya Allah, tenanan Bu, masalah anak kuwi akeh wong tua mulya nang donya, swarga nang akhirat ya gara-gara anak. Akeh wong tua sengsara ning donya, neraka ning akhirat ya gara-gara anak. Padahal Bu, anak wong iki sing teko lak wong kabeh to. Iya, ya, berarti orang salah, aku ki nyeramai wong. Rungokno to sayang, anak wong kuwi ra padha karo anakan kewan. Coba muni wis suwe iki. Ra padhane piye? Ngene, rungokno. Tak takoki, tak bedheki kudu dijawab. Sampeyan ben ngerti bedane anakan wong karo anakan kewan. Anak sapi arane apa? Pedhet. Anak kebo arane udel. Anak wedhus arane cempe. Anak wong arane bayi. Anake dhewe ra roh jenenge. Baleni sing banter to yang anak sapi arane pedhet. Anak kebo arane udel, anak wedhus arane cempe, anak wong arane bayi, anak coro arane coro cilik. Ngetimbang ra roh. Wes maksudku ngene le. Anak sapi ki arane pedhet. Pedhet yang angger dipakani sing akeh, dipakani sing wareg, mesti lemu, mesti gede. Lah kok dewasane si pedhet iki dijamin iso dadi sapi yang baik menurut pri kesapian. Makanya anak kewan ini kuncine dipakani sing akeh, dipakani wareg beres. Anak kebo yang ngono arane gudel. Angger dipakani sing wareg, dipakani sing akeh, mesti lemu, mesti gede. Dewasanya si gudel dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekeboan. Anak wedhus arane cempe, angger dipakani sing akeh, dipakani sing wareg, mesti gede, mesti lemu. Engko dewasane si cempe dijamin bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedusan. Tapi nek anak wong, anak manusia namanya bayi. Kalau hanya sekedar dikeimangan akeh, dipakani wareg, ya pancene iso lemu, iso gede, tapi dewasanya si bayi belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Understand? Nah, sampean ra ngerti ya wis jawab biasa ngono aku ben seneng. Understand? Nah, pokoknya nek anak kewan ki syarate angger dipakani wareg, dipakani akeh, beres, mesti lemu, mesti gede, mesti dadi apik. Tapi nek anak wong ra cukup trimo dipakani wareg, trimo dipakani akeh. Anak pitik arane kutuk. Wedok cilik pakani akeh, wareg, gede dadi perawan pitik. Bareng wis perawan terus diperkosa jago limo. Dadi kasus napa mboten?
kena dilaporno polisi napa mboten? Ra masalah di dunia perpitikan nasional. Walaupun diperkosa jago limo, ra eneng urusan. Mama pitik yo biasa. Bar diperkosa jago limo yo biasa. Engko wayah ngendok yo tetep ikhlas, wayah angkrem yo tetep khusyuk. Ndoke rolasin netes bareng ya ora stres mamane, anak ya dirumat, diulangi golek mangan, diulangi menjalani hidup, bareng wis iso golek mangan dhewe, anake sing wedoke dipendeli dadi babon ya apik, anake sing lanang wis gedhe kae diteladungi dadi jago ya gagah. Mama pitik sukses didik anake tanpa ngerepoti mbahe. Mulane ora eneng mbah pitik momong putune, ora eneng. Lah nek Mbah Sugiharjo momong putu wonten napa mboten? Berarti wong Sugiharjo karo pitik hebat endi? Saiki genti anake wong Sugiharjo, bayi cilik wedok dipakani gede lemu dadi perawan, terus diperkosa bocah limo. Dadi kasus napa mboten? Ya kasus ngono lho Bu. Mbok ora direken aku. Mulane urusan anak iki aja mek sandang pangan ae to. Wong-wong nek ngono modele ya cong nduk tak dongakno we gampang nek golek sandang pangan. Kowe rasa mbok dongakno ya anakmu mesti nyandang, anakmu mesti mangan, janji urip. Mbah ra direken aku. Kowe modele nek ora trima terus ngomong dhewe ngono. Anak rasa mbok dongakno sandang pangan iki lho, mesti nyandang, mesti mangan, janji urip. Mergo wong iku janji isih urip wis dijatah rezekine dening Gusti Allah. Kathik eneng wong Sugiharjo ngomong ngene, ra mergawe ya sida ra ululu, ra mergawe ya sida ra mangan. Salah. Akeh kok wong ra mergawe mangan. Nek cah cilik-ciliki mergawe apa? Ya mangan kabeh. Ene wong lara nemen wis dadi kembang bayang iki lho ora iso apa-apa, pinggire ya akeh jajane kok. Angger saya urip mesti mangan. Ayo nek gak trima bantahan omonganku. Lho, pancene kuwi ya penting, ora kok ora penting. Kuwi Bu, sandang pangan semangat posyandu ki ya penting. Ngene le, imunisasi penting, tapi imanisasi luweh penting. Ngono lho, sampean nafkahi lahire anak penting, tapi nafkahi batine anak luweh penting. Ini ra tak jelasno ora paham. Wong Sugiharjo iki ket biyen aku wis ngerti, terkenal ayu-ayu. Tapi rondo oon. Le, semangat posyandu ki ya penting, mulane enek nyanyiane. Aku anak sehat, tubuhku kuat karena ibuku rajin dan cermat. Semasa aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan berat badanku. Nah, kuwi anakan pitik kuwi. Nek berat badan ditimbang selalu ki anakan pitik. Lho kan sing penting lemu, dagingnya akeh. Didol bathi. Lah nek anakan wong ya ora cukup berat badanku ditimbang selalu. Yo ilmu, iman, takwa, akhlakku dibimbing selalu, ngono lho Bu. Mulane lek ndongakno anak ya aja kok muga-muga gampang nek golek sandang pangan le. Cung, muga-muga gampang golek sandang pangan. Alah gampang angger sik urip. Rasa bingung. Ya aja trimo mbok dongakno muga-muga dadi wong sugih bondo donya. Apa ya? Wong sugih mlarati wis dicetak karo Gusti Allah. Ra ngandel sampean. Woi.
Sugih melarat iki wis ana takerane dhewe-dhewe. Lah mergawe iki ra ana hubungane karo sugih tak kandhani. Lah umpama kok mergawe iki ana hubungane karo sugih, sregep mergawe dadi wong sugih. Wong sak Sugiharjo wis sugih kabeh. Wong bojone ya bentung-bentung ngono lek nang sawah. Tapi nyatane melarate kok awet. Kok iso ngenyek lho. Wah, sugih melarati pawaan. Wong nek pawaan sugih, mergawe nyantai ngono ku ya sugih. Nek pawaan melarat mbok mergawe polahe ra karuan. Esuk awan sore bengi sirah gawe sikil-sikil gawe sirah kaya gabah diinteri polahe. Kabeh penggawean dilakoni, ya tani, ya tegal, ya pekarangan, ya bakulan, ya dodolan, ya dagang, ya maklaran, ya golekno bojo wong bareng dilakoni. Ya melarat. Sugih melarati padha karo lemu kuru lho pawaan tak kandhani. Ana pawaan lemu, ana pawaan wong nek pawaan lemu senajan mangane saithik ya lemu. Contone iki mangane yo saithik nek diet ya ora karo-karuan tapi pancen pawaan delok awake. Wong nek pawaan sugih mergawene nyantai sugih Bu. Lah wong nek pawaan kuru mbok mangane akeh ya ora iso lemu. Angger lagi mlebu cret, lagi dilebokno cret. Kuwi godhong coklat kuwi wonge. Kathek eneng sing ngomong pengen oleh duit akeh kudu kerja keras, lek ra gelem kerja keras ra iso oleh duit akeh kuwi ya salah. Enek wong iki kerjane kewerasi oleh duit mok sak tek kok. Ra keras piye njunjungi watu, ngangkati watu, ngguluki watu ra karo kuaran esuk tekan bengi lho. Atusan watu dipikuli digauluki keras kerjane. Oleh duit paling ya 200.000 mekan. Ono kerjane iki ra keras ya wis pokoke lungguh nyekeli mik ambek ngomong ngono ae. Alah rasa keplok. Rasa sambat larang nek pengen murah njaluk ceramah bojonem dhewe. Engko tok omah Pak nang ceramah Pak tak rungono Pak. Kowe iki kok wis suwe ra petok. Aja mancing emosi wae. Bu. Le. Ndongakno anak ki aja kok muga-muga pinter tok, aja. Pinter yo penting. Tapi yo kudu bener. Mulane sing apik ndongakno anak iki muga-muga dadi anak solih nek lanang, solihah nek wedok. Wis rasane aneh. Mbah engko dadi apa wae pokoke solih nek lanang, solihah nek wedok. Dadi petani, petani sing soleh. Dadi bakul, bakul sing soleh. Dadi pegawai negeri ya pegawai negeri sing soleh. Dadi lurah, lurah sing soleh. Dadi polisi, polisi sing soleh. Dadi tentara, tentara sing soleh. Dadi pengusaha, pengusaha sing soleh. Dadi pejabat, pejabat sing soleh. Dadi apa wae soleh. Paham? Lah nek trimo didongakno pinter, kok nek nakal tambah rusak. Podo-podo nakal, luwung sing goblok timbang sing pinter. Nggih napa mboten? Lek menurut sampean maling goblok ambek maling pinter bahaya ndi? Ya bahaya sing pinter. Maling goblok iki lho paling nyolonge apa? Pitik urung kecekel dhewe, kecekel sik. Pancene goblok.
karepe apa nyolong pitik lho, pitik urung kecekel dhek wis kecekel. Maling goblok iki paling sing dicolong ya mau tewel, peda ontel, kotang cementel. Lah nek maling pinter. Mbok duwike negara jatahe rakyat iso entek kok. Ngono ku dheke ora konangan mergo pinter. Lah sing konangan iki goblok sik antung pinter. Ngono lho Bu. Aja mek trimo pinter tok ndongakno anak, ya kudu bener. Anake kudu saleh. Ngoten nggih? Lah kuwi rungokno, ki mumpung sing teko akeh sing wedok. Kowe nek pengen suwe gampang, omam ndi engko tak ampiri, tak critani dhewe sampai isak piye. Ngene wis. Kok iso sambat larang kandhani pengen murah kok njaluk ceramah bojone dhewe kok. Ngono ae. Wis to sayang, rungokno sayang. Anak iso dadi apik, solih solihah kuwi sing nentokno ngapunten nggih ibuke. Bapake niku pendukung. Pendidik anak itu ternyata ibu. Al ummu madrasatul ula. Ibu itu sekolahan pertama kanggone anak-anak. Sekolahan lembaga pendidikan pertama dan paling utama kanggone anak-anak. Niku ibu. Pancene nggih. Wong anak niku luweh parek nyang ibuke timbang bapake. Nggih napa mboten? Endi nang bapak-bapak mangku anak lho ndi? Lah iya. Rungokno to aku kira suwe-suwe. Dek mulai pertama proses sapa ngomong gawene. Wong kene iso gawe anak. Ndek aku gawekno. Telu ae rasa akeh-akeh. Ditantenane engko tak cangkinge. Gayane kok iso gawe anak iki lho. Piye carane? Ndek aku gawekno. Ora iso kok. Sing iso gawe anak niku ya Gusti. Sampean ki mek bagian dari upaya ikhtiar ngono tok Bu. Saranane kudu ngono kuwi carane koalisi. Iya wis to. Mulai kehamilan lho, sing hamil ya ibuke. Ngono lho, ya bapake gelem genteni. Wong lanang wis mbah sakarepe dhewe. Lah iya ngono kuwi. Terus ngerti bojone kaboten meteng mendeh-mendeh ora gelem genteni malah bahane ditambah ya. Sak diimbo ya. Ketara kulino diimboi kuwi. Mbah. Terus notora iki. Iya. Iki mumpung sing ndugi niki kathah ibu-ibu. Mergo pendidik anak itu ibu. Bukan bapak. Pancene ngene. Wong lanang ambek wong wedok. Kuwi nek wis padha-padha duwe anak, mbah ra direken aku kok. Padha-padha nek wis duwe anak, wong lanang ambek wong wedok ora padha. Ngene, wong wedok kuwi nek wis duwe anak lebih kuat nalurinya sebagai ibu daripada sebagai istri. Dia lebih menikmati profesi sebagai ibu daripada sebagai istri. Mulane luweh mentingno anak daripada suami. Betul Bu? Lah nek wong lanang mboten ngoten. Wong lanang ki nek duwe anak lebih kuat nalurinya sebagai suami daripada sebagai bapak. Mulane rapatek ngopeni anak, senengane ganggu buane.
Loh, iki nek gak dijelasno gawat iki engko. Bapak-bapak kudu sadar, Pak. Perempuan itu kalau sudah punya anak lebih kuat nalurinya sebagai ibu daripada sebagai istri. Dia lebih bahagia menjadi ibu daripada menjadi istri, maka dia lebih mementingkan anaknya daripada suaminya. Mulane wong wedok nek pas asyik karo anake aja mbok ganggu, Pak. Ate mbok ganggu iso disawat guleg-guleg sampean. Lah sampean yo kudu nyadari, Bu, nek wong lanang ki luwih kuat nalurinya sebagai suami daripada sebagai bapak. Sampean yo pengertian, bojomu kok nglibet ae. Angger no pinggirem terus karo dudul bokong. Dul. Nglibet ae. Engko angger liwat dul. Ngono ki nang candak tangane cek seret no kamar. Ayo ngajak apa kowe? Ora kok. Angger wong lanang liwat didudul dul, liwat neh dul bento. Kurang penggawean to piye ndudal dudul wong. Wong wedok on. Wong kok ora peka. Let embo. Mulane delok to lek padha-padha ndek anak cilik kae. Wong wedok ya telaten. Sing paling ketorone anake pas lara kae. Anake nang awake panas ngono iki bu rewel nangis e. Lah wong wedok ki iso telaten gendong mulai isuk sampai tengah wengi. Masa ambek gendong anak, nyapu ambek gendong anak, iso kok ngono ku wong wedok. Padahal anake rewel ora karuan, nangis mbek sikile kerencalan. Ngono ku buane ya sabar, telaten diipuk anake. Cup sayang. Anake mama sakit ya nak ya. Cup sayang. Anake mama sakit. Cup sayang. Ngene. Ya Allah kuat ngono ku. Ya sabar padahal anake nangis sikile kerencalan. Anak ganteng padahal anak wireng korengen nih. Anak ganteng. Ayo jajal wong lanang dia anak panas awake rewel digendong 5 menit kerencalan ora ngarah sabar wong lanang era meneng tak banting pisan kok. Mulane aku ket biyen ora tau tertarik ambek wong lanang. Jemberen aku. Nah, karena pendidik anak iku ibu, kalau pengen anaknya sukses, anak-anak kita harus mempunyai 3 ibu dan cukup 1 bapak saja. Wong ngono kuwi wong ra nrimo dikandani. Yen neng sahabat kae mara Kanjeng Nabi terus takon, Kanjeng Nabi, sinten to sing wajib paling wajib kula hormati kula bekteni? Ummuka, ibumu. Lajeng sinten meleh? Ummuka, ibumu. Lajeng sinten meleh Kanjeng Nabi? Ummuka, ibumu. Lah sak badane niku sinten Kanjeng Nabi? Abuka, bapakmu. Ummuka, ummuka, ummuka. Ibumu, ibumu, ibumu. Berapa? Sing banter berapa? Abuka, bapakmu. Berapa? Bapaknya berapa? Ibunya berapa? Jadi kalau bapaknya 1, ibunya bagi iso matematika to ora? Dek rungokno sing cetha, rungokno neh.
Sinten to Kanjeng Nabi sing paling wajib kula hormati, kula bekteni ten donya niki ummuka, ibumu. Sinten melih Kanjeng Nabi ummuka, ibumu. Sinten melih Kanjeng Nabi ummuka, ibumu. Sinten melih Kanjeng Nabi abuka, bapakmu. Ummuka, ummuka, ummuka. Ibumu, ibumu, ibumu. Berapa? Nah, 3. Abuka, bapakmu. Berapa? Bapaknya berapa? Ibunya berapa? Raiso hitung-hitung. Lek Bu, aku lak ngomong 3 ibu toh. Lho ngene iki wong nek on yo ngene iki. Ora dirungokno sik kok sembantah ae. Maksudnya 3 ibu itu siapa saja? 1 ibu kandung, 2 ibu susu, 3 ibu guru, ngono loh. Dan ini semuanya bisa diperankan oleh wanita yang bernama ibu. Bapak gak mungkin bisa. Ibu kandung wanita mampu 9 bulan lebih mendeh abote ra karuan. Kayak tambah suwe tambah gede tambah abot, mlakune tambah ndeteng tambah ndegek tambah ndeteng tambah ndegek. Nek wis gede ngono ku gue melumah ampek, gue miring sesek, gue mengkurep remek ngono. Wong lanang ngerang ira sanggup jajal kowe nek gelem melatihan meteng-metengan. Klopo lho talekno wetengem nek kuat. Ibu susu wanita bisa 2 tahun lebih memberikan ASI kepada anaknya. Bapak rametu. Kowe tau senajan disedot nganggo desel tetep rametu. Mangkel aku. Ibu guru, loh ibu-ibu mampu telaten ngulangi anak, didik anak. Wong lanang ra sanggup, wong lanang kon kaya wong wedok. Halo. Mulane saiki ya padha-padha. To rungokno to. Wong wedok ditinggal mati bojone dadi rondo, duwe anak cilik-cilik 3. Sing dipikirno apa? Anak, gedhekno anak, ngrumat anak, didik anak. Wong lanang ditinggal mati bojone, duwe anak cilik-cilik 3. Sing dipikirno apa? Oh ya. Wis ngono kuwi kelakuane wong lanang. Wong lanang-lanang kae sing ora yo mek aku tok iki. Le, rungokno sayang. Kanjeng Nabi ku ibunya 3. Semuanya manusia terpisah. Ada ibu kandung, ada ibu susu, ada ibu guru. Ibu kandungnya Sayyidah Aminah, ibu susunya Halimatus Sa'diyah, ibu gurunya Ummu Aiman, nama aslinya Barokah bintu Sa'labah. Lah nek anak-anak wong Sugiharjo kene, ibunya yo 3, yo terpisah, tapi yang 2 bukan manusia. Ibu kandungnya Siti, ibu susunya sapi, ibu gurunya TV karo wifi. Nggih napa nggih? Yo nggih wong ibuke yo setel. Le, rungokno to. Sekarang banyak ibu-ibu yang hanya sanggup menjadi 1 ibu saja. Jarang yang bisa menjadi 3 ibu secara terpadu. Sekarang banyak ibu-ibu yang hanya bisa jadi ibu kandung, nggak mampu jadi ibu susu, nggak mampu jadi ibu guru. Saiki akeh kok wong wedok ora siap didik anak, ora siap bimbing anak, tapi wis do kendel mana. Wonten apa mboten? Enek, aku roh wong omahe madhep ngalor.
kuwi wonge kok. Ya Allah. Bu, kalau pengen anaknya sukses, anak-anak kita membutuhkan ibu kandung yang mengandung dengan ikhlas, ibu susu yang menyusui dengan tuntas, ibu guru yang mendidik dengan cerdas. Ketika anak memasuki usia emas, pasti anak hebat, berprestasi dan berkualitas. Oh ngono, taman ra ngerti rahasiane. Rungokno to sayang, aku dilungkas wis 5 menit engkas. Ibu zaman biyen ku nek ngandung ikhlas. Mulane anake apik-apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Biyen ya. Biyen ki nek wong wedok ndek anak wis 7. Lampun lumayan kathah to anak 7. Ngono ku krasa wetenge ra penak, terus pijet. Lah karo tukang pijete dikandani, "Nduk, kowe iki ana ngisine neh, Nduk." Ngono ku seneng. Iya ya, Mbah. Ya lagi ngrenjelno kene iki le wong mlaku neme ketara kok. Alhamdulillah, kok seiso ya, Mbah ya. Mulai laporan bojone niku seneng ngono. Bapake, kabar gembira. Apa wae get-geti wong aku meteng neh. Ngono ku sing lanang ya suweneng bojone iki didudul pokonge bojoku pinter ngono. Hati-hati. Anak seno kandungan nih loh, kehadirannya sudah disambut dengan bahagia oleh kedua orang tuanya. Ibu yo seneng, bapak yo seneng. Ibu ridho, bapak ridho. Alamat anak iki nyambung karo ridane Gusti. Ridallah fi ridal walidain. Wong tua lorone ridho, Gusti Allah mesti ridho. Lu anak seno kandungan wis entuk ridane Gusti Allah. Alamat dadi anak sing apik. Ibu zaman biyen ning ngono kok. Mulane wong gek biyen iki akeh-akeh anak, nggih napa mboten? Wong gek biyen anak 7 no sing dianggap sak tek kok. 12, 14. Nggih napa mboten? Wong gek biyen ngono. Nek anak akeh nu bangga ngono modele wong gek biyen. Ya pantes wong nggih biyen anake akeh, wong biyen urung kaya ngene iki jamane listrik urung eneng. Nggih biyen sore ngono sudah turu jam 09.00 jam 10 sudah turu. Dadi suwengi iki mbok iso ping pira ngono. Lho saiki wong wedok saiki iki nek turu do ngeloni HP, dadi ra kober ngeloni. Ngono kon manak. Lagi napa mboten? Bu, ibu zaman biyen hamil ikhlas. Saiki mboten. Ene wong wedok ndek anak lagek loro. Iki krasa wetenge ra penak terus priksa nang gone dokter. Bar priksa ambek dokter diomongi, "Mbak, enggak apa-apa kok, Mbak, enggak sakit. Selamat ya, positif." Ngono kurang guyu kok dikandani nek positif hamil. Iso tambah kewaget, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Meteng meneh. Ngono ku mulai sampai kondo bojone iki mengomingkem kok saking wedine. "Mas, aku ape omong sama nojo mangkel ya." "Nang apa?" "Tenan ya sama nojo mangkel." "Apa?" "Aku le positif hamil." "Kok iso ini?" Sing lanang yo ngono pisan. Padahal sing petingkringan yo dhek. Menjawab, "Kok iso jire?" "Kok iso meteng ini?" "Ya mbah Mas, aku ki mung bar priksa nang gone dokter jarane meteng." "Lah pelem ra mbok ombe to piye?" "Ya wis Mas, tapi paling lek ku ngurut le salah. Sakjane nengen nang tak urut ngiwa to Mas. Ya kebrotolan." "Lah kuwi lek nang panahe to piye wi? Ora melek to piye matanemu?" Nang panahe sak mono gedene kok niteni ngono ora godak. Blok.
Lho iki anak sekno kandungan nih lho. Kehadirannya seakan-akan tidak diharapkan oleh kedua orang tuanya. Ibu era seneng, bapak ora seneng. Ya ora iso sambung karo ridane Gusti Allah. Engko dadi anak sing apik ya angel. Paham? Ya seleng-eleng mulai saiki. Kebrotolan ra kebrotolan. Diterima sing ridho, sing ikhlas. Niku amanah. Niku ya nikmat rezeki teko Gusti Allah. Paham? Mbok ra dirungokno kok. Ibu susu. Ibu zaman biyen niku ya telaten-telaten. Lek apa ya dalam mementili mengemii ini 2 tahun iki nek cara petunjuk Al-Qur'an kan ngono wa fisaluhu fi amaini 2 tahun ngono. Lek nek ibu zaman biyen niku ngemii anak ya 2 tahun kadang luweh. Yo ana sing 5 tahun tenan kuwi. Lek anak zaman biyen iki wis sekolah kelas 3 kelas 4 iki lho cek mentil, malah Pak Lurah tambah sampai saiki. Oh, so abah yo yo, abah yo yo. Mungkin omonganem kok bener modelnya. Lha wong wedok saiki ora de bayi niku dikai ASI mek 2 wulan, 3 wulan bar kuwi wis prei dikai susu pabrikan. Kuwi tok olahan teko susu sapi. Lah anak kok disusoni susu sapi, gedene dadi anak. Ya sing ngurut oleh ngomong. Ya anak wong tapi nyusu. Lane wateke kaya pedet. Kuwi ora muan Bu dikongkon ngasih ASI 2 tahun kuwi pembentukan karakter. Anak iku wateke cek watek wong. Nek dikai air susu ibu, wateke watek wong. Lah nek dikai susu sapi ae wateke watek sapi. Nek sifatnya mbantu mboten napa-napa. Tapi sing paling inti, paling pokok tetep ASI. Dibantu karo susu buatan niku mboten napa-napa. Tapi nek sama sekali mboten diparingi ASI, murni dikei susu buatan tok, kuwi bahaya. Mulane ten gene Islam niku nek ibuke sakit berhalangan nggak bisa menyusui, disuruh menyusukan kepada orang lain, bukan kepada sapi lain. Mulane ono hukum rodok dulur tunggal suson. Paham? Paham? Loh, saking pentingnya memberi ASI kepada anak. Kula niku niteni. Bocah iku nek blas ora dikai ASI, murni susu sapi. Pancene ketoke kaya sewehat ngono Bu. Pola iki iso pletik. Nang demekane ya watos pancene balungan pedet. Atos bocahe. Pola iki iso pletik. Tapi watek-watekane watek-watekan pedet. Kon budal ngaji ngono ibuke malah disundangi. Kon sekolah bapake diselentiki. Kon blonjo nang toko ngarepe omah ngono nek jawab yo emoh. Pedet kok. Niku pesenku. Wis gak direken aku. Ibu guru. Ibu zaman biyen niku telaten-telaten ngopeni anak. Ya ini ki anak diindit ternono langgar budal ngaji. Sampeyan saya eling to? Terus engko nek bar magrib, ayo jenane unekno, ngono. Saiki jajal. Kadang enek sekan ngono ku bar magrib anak suweneni. Kowe iki bar magrib ki wayang ngaji. Kono nang ngaji, buane TikTokan. Wonten napa mboten? Enek iki aku ngerti wonge saiki lungguhe sembujung. Langsung sila.
Lha ngono kok anake pengen nurut, nggak bisa menjadi ibu guru yang baik. Wes iya maksudnya wong sampean ki urung salat ngasar sampun ge apan ngeyel bu anak kuwi nek wis solih-solihah engko iso mengantarkan orang tuanya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, selamat bejo mulya donya akhirat, amin Allahumma. Kuwi termasuk tandane anak soleh solehan niku ya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kula ora patek setuju enek pujian no langgar-langgar, paling sama nyo tau krungu rugi donya ora dadi rugi akhirat bakal, tahu krungu ta sampean? Rugi donya ayo to nyaut lek pujian-pujian kale rugi donya ora dadi wes pikir wi rugi donya kok ora dadi apa ya kere kok ya dadi apa kok ora dadi apa piye. Lha nek wong Islam rugi donya kabeh terus piye nasibe Islam? Sapa sing bangun masjid? Sapa sing nyantuni cah-cah yatim kae? Lah sing ngopeni cah yatim sapa? Wong Islam rugi donya kabeh. Lah fakir miskin ki sapa sing bantu wong Islame rugi donya kabeh? Lah sing nglakoni zakat sapa? Padahal zakat rukun Islam. Nek wong Islame rugi donya kabeh. Lah sing budal haji sapa? Wong Islame rugi donya kabeh. Ora bener wi. Ora bener. Aku ora seneng pujianmu ya. Rugi donya kok ora dadi apa? Nyonyor. Nyonyor kok. Lha wong Islami dikongkon sugih kok, Bu. Jajal. Ora ana perintah nampa zakat. Ora ana perintah nampa sedekah. Jajal golekno dalile aku. Hai orang-orang yang beriman, terimalah zakat. Hai orang-orang yang beriman, terimalah sedekah. Ra eneng ngono kuwi. Sing eneng perintah membayar zakat, perintah mengeluarkan sedekah. Lah iso sedekah, iso bayar zakat, berarti melarat napa sugih? Lah iya wong Islami dikongkon. Rungokno. Al mukminul qawiyyu khairun wa habbu ilallah minal mukminid dhaif. Orang mukmin yang kuat itu lebih baik, lebih dicintai Allah daripada orang mukmin yang lemah. Kuat bukan hanya fisiknya, orang mengawake tok, kuat akidahe, kuat akhlake, kuat ekonomine. Lha ngono nek pujian kok rugi donya ra dadi. Ya dadi apa melarat? Rungokno to. Wong ana sing bejo donya bejo akhirat. Nah iki kabeh pengene kuwi. Ana sing rugi donya bejo akhirat, ana sing bejo donya rugi akhirat, ana sing rugi donya rugi akhirat. Iki paling nyenyek. Yo nek iso kabeh yo kudu bejo donya bejo. Pancen nek dibanding timbangane bejo donya rugi akhirat, isek luwung rugi donya bejo. Tapi amak terima luwung to, lho urip kok terima luwung urip cap apa? Wong Gusti Allah nek ngulangi ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, ora kok Rabbana atina fid dunya terima luwung. Marani kuwi nek pujian kuwi. Genting ngene lho, rugi donya bakal sengsara, rugi akhirat bakal cilaka. Nek kuwi bener. Rugi donya kok ora dadi apa? Ya pancene nek dibanding timbangane bejo donya rugi akhirat, isek luwung rugi donya bejo. Tapi nek iso kan ya kudu bejo donya bejo. Sopo gelem rugi? Ngono kok mbuke pujian. Halo? Paham to ora niki diomongi? Nah, kabeh pengene fid dunya hasanah wa fil akhirati. Rungokno, fid dunya hasanah ki butuh bayaran, wa fil akhirati hasanah butuh ganjaran. Ayo nyaut, fid dunya hasanah butuh bayaran, wa fil akhirati hasanah butuh
ganjaran. Urip nang donya pisan ki nek iso ganjarane kathah, bayarane turah. Ganjarane ayo to nyaut, ganjarane bayarane turah, ngono ora iso nirokno. Kok kathah karo. Sing cerdas to dadi wong iki. Baleni pocuah. Fid dunya hasanah kuwi butuh bayaran, wa fil akhirati hasanah butuh ganjaran. Urip nang donya pisan kuwi nek iso kudune bayaran ganjarane kathah, bayarane turah. Aja nganti ganjarane kurang, bayarane ilang. Ayo kudu pinter iki saiki. Fid dunya hasanah butuh lho koso ganjaran to. Baleni fid dunya hasanah butuh bayaran, wa fil akhirati hasanah butuh ganjaran. Mulane urip nang donya pisan ki nek iso ganjarane kathah, bayarane turah. Aja sampe ganjarane kurang, bayarane ilang. Ngono ora iso. Pisan kas. Fit dunya hasanah butuh bayaran, wa fil akhirati hasanah butuh ganjaran. Mulane urip nang donya iki nek iso ganjarane kathah, bayarane turah. Aja sampe ganjarane kurang, bayarane. Wong ana papat, anak sampean somben ki dadine papat. Mbah anake sampean sing nomor pira? Nomor 1, ana anak sing pinter golek ganjaran ya kober golek bayaran. 2, nguber ganjaran nganti ra kober golek bayaran. 3, nguber bayaran nganti ra kober golek ganjaran. 4, wis ora pinter golek ganjaran, ra kober golek bayaran. Pengen duwe anak nomor pira? Bingung jere. Malah nek rungokno to sayang. Nomor 1, pinter golek ganjaran, kober golek bayaran. 2, nguber ganjaran, ra kober golek bayaran. 3, nguber bayaran, ra kober golek ganjaran. 4, wis ora pinter golek ganjaran, ra kober golek bayaran. Pengen duwe anak nomor pira? Pinter sampean. Kabeh kuwi wis saiki ngene, umpama sampean di anak wedok ayu, nah nek sampean dilamar cah lanang model papat iki, bocahe padha ganteng-ganteng, gagah-gagah, gedhe dhuwur, atletis, kuning-kuning kulite sak untu-untune. Aja jawab sik, jal engko sampean milih bocah lanang sing nomor pira? Tak urut. Aja jawab sik, jawabe engko nguri-nguri. Nomor 1, bocahe pinter golek ganjaran, ya kober golek bayaran. Bocahe soleh, ahli ibadah, apal Quran, salate khusyuk, akhlake apik, adzan cemengkling, sholawatan ngelik-ngelik, kon khutbah yo iso, ngimami yo pinter cetha, nang dadi dokter. Ganjarane kathah, bayarane turah. Nomor 2, bocahe nguber ganjaran, ra kober golek bayaran. No masjid ya apa-apa tapi ra mergawe. Uripe no masjid, salat iktikaf dzikir wiridan, salat iktikaf dzikir wiridan, salat iktikaf dzikir wiridan, ra mergawe. No masjid, salat wiridan, dzikir iktikaf, salat iktikaf dzikir wiridan. Nek lesu piye? Ngerokoti beduk. Ngelak yo ngokop banyu jeding. Bocah ngene iki nek dipek mantu juruse mo 5, moh mergawe mangan melok. Kuwi nek perlu dijangkepi dadi mo selawe, moh mergawe mangan melok mertua, mertua muring-muring mantu mesam-mesem, mertua mangkel mantu mencap-mencep, mertua mongkok mantu menengai, mertua mobeng mantu minggat, mertua mati mantu melok marisi. Alah 29. Nek kon bali nene wis ra iso san ki. Ceramah sing larang model ngene iki. Ayo sing nomor 3, bocah nguber bayaran ra kober golek ganjar, srewegep mergawe. Jam 3:30 isu wis tangi. Tapi ya ora salat subuh.
wis buruh ngewangi tanggane mbubuti ulune pitik. Oleh opah cakar karo suwiwi loro kena gelawa sarapan. Jam 7 isuk budal kerja dadi kuli bangunan sampai jam 4 sore. Mulai jam 4 tok omah langsung ngarit golek suket nggo makani wedhus karo sapine. Bar magrib mider kampung dodolan tahu tek ambek sempol. Jam 11 bengi sek tafakur ngeramal togel. Judi online nih lho. Jam 2:30 parek isuk lho kancane dikelumpukno ndelok bal-balan totoan. Duwe isine uteke, tapi ra ngaji ra salat. Sing nomor 4 wis ra pinter golek ganjaran, ra kober golek bayaran, ngemis utawa nyegati motor nang gone lampu merah lho karo sangu cek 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 cek. Wis cara sampean milih mantu nu milih bocah lanang sing nomor orang banter, milih bocah lanang sing nomor sip, milih nomor 1. Tapi nuwun sewu, anak sing wedok ya pantes dirabi cah lanang sing nomor 1. Pantes apa ndelok buane kok. Ya aja pengen tok, nek pengen ndek mantu cah lanang nomor 1, anake wedok kudu pantes cara dadi bojone cah lanang nomor 1. Engko di anak wedok mek trimo pakani rapet sandangi wareg, pakani wareg sandangi rapet turokno nggon nanget, pokoke bocah wis njaluk-njaluk dituruti, ra dididik akhlak, ra iso ngaji. Masya Allah, enek pengajian ra tau teko kon mikir ora iso, kon mergawe tambah lunga nek segone mateng lagi do mara. Wis gedhe ape dirabekno ra iso apa-apa, ra iso marut klopo, ra iso bedakno tumbar karo mrica, isin-isini wong tuwa, ngrugekne mara tuwa. Senengane kluyar-kluyur numpak sepeda motor lanang karo mekekeh. Roket cekak dawur. Iya nek pesawat mundak dhuwur mundak ra ketok. Lah nek rok mundak dhuwur kaya mundak nyengongok. Lek aku takok, cah wedok lek ngono ku modele kira-kira sing ngelirik cah lanang nomor pira? Nomor pira? Ya kabeh nek perkara ngelirik. Wong aku nek roh ngono ku ya ning ngelirik ya kabeh, tapi nek ape ngepek mantu, ape ndadekno bojo kan yo mikir. Lho cah wedok ngono ku kena jak golek ganjaran to ora? Cah wedok ngono ku iso ngrumat bayaran to ora? Cah kaya ngono ku dapurane. Lho kuwi dipakakno wedhuse mendem kok. Wes moh lebu aku ki ngalehku adoh kowe nek pengen nah ya sok apa nek sampean ndek gawe mbah nyunatno bojo sampean mbah piye kok antrine suwe pengen antrine cepet yang ngundang modenem kuwi gelis mangkel lah kowe iki kok aku iki karepku ya mau suwe-suwe to Bu karepku aku karepku ya pengene saulan rong wulan ngono ae lho rasa suwe-suwe entap engko nggih piye ngene iki rumangsanem aku nang kesenengan ngono to piye ngene iki wis matur suwun aku tak bagi-bagi sarung cap kamu mau ayo sini ayo kene ene saya nek ora dipanggil karo abah aja mara nek ora dipanggil aja munggah moh aku nek ora dipanggil satu iki sik kamu sama kamu nang lek kamu pengen oh mboten gak ya wis iki mik lek nek ora tak celuk ora le munggah halo Nduk salam sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagi bocah ki biyen kae iki. Ketemu lagi sama apa? Hah? Apa? Ketemu lagi sama apa? Ketemu lagi sama Abah. Pengen sama Abah. Apa? Aku pengen sama Abah. Gayane. Kowe sing ki biyen kae to. Jenengmu sapa jenengmu? Pio. Sapa? Pio. Sapa? Pio. Pio. Saiki kelas piro Pio? 3. Kelas 3. Ibumu ya sak cerewet. Ibumu ya sak cerewet. Nggih. Endi wonge ibumu ndi? Endi? Itu. Ayahmu melok rene to ora? Boten ayah kerja. Kerja apa ayahe? Ya kan aku sudah bilang, aku enggak tahu ayah bawa tas gitu kok.
Aku ya ora ngerti nggawa tas isine apa. Mosok ayahmu dadi calak. Lek kan nek kerja bawa tas. Ya apa budale? Budale jam berapa? Siang. Siang. Ya jam 2. Jam 2 berangkat. Pulangnya. Jam setengah 1. Pulangnya setengah 1 bengi. Ya. Mergawe apa kuwi? Kok nggawa tas bengi-bengi lagi pulang le? Paling mancing paling ayahmu kuwi. Tasnya gede atau cilik tasnya? Besar. Kene Vio. Kamu cita-citanya pengen jadi apa? Abah lali. Menghafal Al-Quran. Saiki wis mulai menghafal belum? Nggih. Wis oleh pirang juz? Dereng nggih. Lha kene kok kondo abah lek ngaji nek kono kuwi le, nek ku ngaji nek kono kuwi le. Aji. Nek kae nek sampean nek ngaji nondi? Di Jenuh. Ning Jenuh. Ya. Omahe sampean ndi to, Nak? Turi Wetan. Hah? Tuwiri Wetan. Oh, Tuwiri Wetan. Ya Allah ya Karim, Tuwiri Wetan. Vio ya. Apa lupa, tak pikir bocah sing wetes no kene Pancasila kae. Kae sapa kae jenenge kae? Iya kae Arina kae jenenge ya. Iki Vio sing ketemu abah ning gone Jenuh ya Nak ya. Ya Allah, lali aku Vio nek ayahmu pekerjaane nggawa tas. Lah nek ibumu apa pekerjaane? Ibu rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga. Kamu kok tahu kalau ibu rumah tangga? Soalnya kan mama kan enggak kerja, ngurusin apa itu aku sama adik. Oh, ngurusin Vio sama adik. Adiknya berapa? 1. Pengen tambah adik enggak? Enggak. Ya ora wong ayahmu nggawa tas mulai dalu-dalu kok. Kamu sekarang mau tampil apa? Pidato bahasa Arab. Pidato bahasa Arab. Iki arak wong-wong ora ngerti Vio. Bahasa Indonesia saja bisa enggak? Kalau bahasa Indonesia enggak deh, Pak. Enggak, ya udah, Vio duduk dulu. Abah tak nyari anak yang lain. Nanti habis itu Vio belakangan. Ayo mana? Ya wes gue gak apa-apa sini. Gue. Kene. Ayo Ahmad Deprono, salam sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge sinten? Muhammad Azam Habibur Rahman. Panggilannya? Azam. Omahe ndi Azam? Kae. Ndi maksudnya kae ki ndi? Jadi juga lo. Ndi nang omah Catijo? Kuwi lo. Iki pinggir iki. Ya. Ya Allah, Zam. Omam ki sing dinggoni ibu-ibu ngerumpelno kono kuwi. Ya. Lah kowe penak nek pengajian karek melangkah tok kene. Enak lo. Nek kowe ora ngaji to piye? Prei. Biasanya ya ini ki ngaji. Yo, tapi dipreikno perkara pengajian. Lah nek ngaji nondi, nek ngaji nondi? TPQ Nurul Huda. Sendi wi TPQ kene. Jar kono. Dadar kono. Nek kok iso dipreikno. Lah nek bendino enek pengajian berarti bendino prei TPQ kene. Yo ora tentu no, Bos. Lah iki gurune TPQ yo melok tekono kene, Bos. Mbah ora roh, Bos. Lek goleki enek gurune to ora ana kene. Ora roh. Sapa wae jenenge guru TPQ kene? Pak An. Pak Han, sapa neh? Pak Fajar. Fajar, sapa neh? Oh, ora liya. Kok iso ora roh gurune le? Tok jilid pira nek ngaji TPQ? Al-Qur'an oh. Tenan to piye? Tenan. Tok juz pira? 9. Tenane. Yo, Berarti juz ama apal ke juz ama? apal. Nek njajal waca juz ama. Nek apal. Topo no. Hah? Surat topo. Surat apa ya? Wis surat ki wae. Wasyamsi wadhuhaha ya. Apal lau. Jere apal. Wal fajri walayalin asyr. Apal to ora?
jere apal jus 30. Ora apal aku nek jus 30. Lah sing apal jus pira? Hah? Sing apal jus pira? Kulhu. Kulhu. Yo, Nek sekolah kelas pira nek sekolah? kelas 9, kelas 6. Sak mene kok kelas 9 iki lho. Nondi sekolahe nondi? SDN Sidoarjo 2. Kelas 6. Yoi. Yoi. Berarti sampean bar iki lulus to? Yo, pe mondok tok nggonmu. Tenan ye. Yo, Nek apa kowe kok pengen mondok nang nggonku kena apa? pengen ngikuti jejak sampean. Pengen mengikuti jejakku. Yoi. Maksudnya piye? Maksudnya mengikuti jejakku iki maksudnya piye? Pengen kaya dadi sampean. Pengen dadi kaya aku. Yo, Angel. Kena apa kok pengen dadi kaya aku? bayarannya akeh. Lah kok sampean nek wis oleh bayaran akeh mbok ge apa duwike? Bangun omah, Terus apa neh? mobil, Terus kuwi wae. mosok rambut game bangun madrasah, rambut game bayari santri. Ben-ben ae. Zaman kenal Pak Lurah to ora? Gak, Pak Lurah Sugiharjo. ora kenal. Wonge sing ndi Pak Lurah? Karo hau. Nek Pak RT roh to ora Pak RT? Kok ngira majui? Tapi enek to Pak RT. Ono Sapa jenenge Pak RT? Naim. Leres Pak Lurah, RT-ne mriki jenenge Naim. Lho, iki le Pak Lurah iki le sing lemu iki le. Ngono. Kowe hobine apa hobine sampean? Mancing. Mancing apa? Mancing iwak. Nondi nek mancing? Kali. Biasanya oleh iwak apa biasanya? Pak Wader. Apa mancing kok terima oleh iwak wader? Nek cita-citane pengen dadi apa sampean? Mbah, Jere pengen kaya aku. milihno apa? Milih ndi? Polisi karo dokter milih ndi? Polisi dosa nyekeli wong. Lho sing dicekel ya wong jahat. Ya ora, Pak, aku ditilang iki jute. Lah jane Pak sampean ra nganggo helm kok. Nganggo, tapi mati pelate. Lah ya kuwi. Sing garai ditilang ya perkara pelate mati, kuwi pelanggaran. Lah ki kok ora lek Pak ditilang kayak apaan? Cek nane, Nondi? Lamongan. Ya jane Pak melanggar kok ora weh. Lah nek ra melanggar ya ora ditilang. Ngono lho. Berarti milih dokter apa tentara? Jo tentara, Wes milih dokter apa pilot? mau pilot mati kok. Kok iso mati piye Nek maksudnya? ceblok piye nek udan? Rumangsanem pesawat iki kaya layangan ya, kodanan bomot ngono to piye? Kok iso ceblok iki? Wes ki ape tampil apa saiki engko tak kei hadiah. Perawatan. Iso to piye? Insyaallah. Awas kapan ra iso tak jongkrokno. Shalawat apa? Shalawat apa? Wah, ora ora jenenge. Sing penting shalawatan. Ndang, ayo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi pada wa iya. Salah kuwi. Piye no, Bos? Nek tibil qulub Allahumma sholli ala sayyidina ngono. Lah nek Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina kuwi Muhammadin sahibil Yo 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 yo. Kowe apa gawe sing ndi, sing tibil qulub apa sing sahibil busra? Sik balen. Wis balen ki le. Oh, balen wis lolos. Ya aku. Ayo ndang, ayo los gak apa-apa balen. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Piye no? Lompo jere ngajak los. Ya kuwi jenenge ra trimo los dol kuwi. Wis liyane wae sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara. So, Ayo jajal. sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, pinter terus. Anta syamsun. Ayo, liane meneng. Ayo. Anta syamsul. Bio, coba jenenge panggilannya zaman Pak Azam. Azam. Tau melok lomba apa ae? Ora tau melok lomba. Mosok blas ora tau melok lomba. Udah kok cari guruku. Piye gurune sampean nek ngomong piye? Lomba ngono pokoke. Mosok sampean dikandani ra godak mosok ngono. Yo ora utek popo, jare makku. Kok iso? Sampean ki pinter asline, soalnya gurune iki ora ngerti potensine sampean. Adzan jajal adzan saiki. Iso ora iso. Ya ora tak kei hadiah to nek ra iso. Mosok ora tau krungu adzan nang masjid nang langgar. Tau. Nah iya ndang, no tak kei sarung adzan. Wa ta'ala wa ta'ala. Terus. Adzan terus. Wa ta'ala wa ta'ala. Allahu Akbar. Yo kualik. Ayo balani ayo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terus. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, terus. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Kuwi komat kuwi Zam. Soku kuwi, soku. Hah? Soku komat. Isone komat ya wis Zam. Masya Allah Zam. Endi sarunge? Sik to. Kok moro-moro sarung. Ya wis ora apa-apa iki sarunge cap apa? Mangga. Ngerti kon ndi sarung cap mangga? TikTok. Kuwi engko sampean ya langsung mlebu TikTok. Engko bengi goleki wis eneng wisan. Yoi. Abah Anza bareng Azam. Allah Ta'ala. Azane Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Kowe kok iso azan kok Allah Ta'ala iki lho. Dikandani Surata. Wis Surata kirang genah Surata iki. Endi omahe Surata ki omahe ndi? Jar-jar kono. To Surata. Cah cilik ombok beda to. Saiki kata-katane sarung mangga. Ayo kaya no TikTok kuwi. Yoi. Ayo. Sarung mangga, sarungnya apa anja? Gak pakai sarung mangga, gak gacor burungnya. Masa nek pakai sarung mangga burungnya langsung gacor. Gacor manak terus no bos. Aduh. Tangune ndi? Ya. Kalau ingin gacor burungnya, pakailah sarung mangga. Iki mbok nggo dhewe apa dikekno bapake sampean? Dekno pakku. Ben gacor. Yo. Yo gawe dhewe to Zam, kok mesti mbok kekno bapake. Keden. Yo ora iki ukunane iki sedengan iki, engko ditekuk sakthik iki bisa dipakai untuk anak, bisa dipakai untuk dewasa. Oh iya. Warnanya apa iku warnanya? Sik. Hitam kelabu. Apik to. Apik no, wae abanja nggih. Iya to. Wes kowe njaluk sangu pira? 500. Apa mungkon azan ya Allah Ta'ala kok njaluk 500. Ngene apik tampilane yo tak kei 500 Jam. Tampilan ngono kok 500. Kandene ira tekok jare. Iso, sampean ki enek potensi, cuma engko wong-wong urung nemokno. Engko kapan-kapan ambek Abah ketemu potensine sampean. Yo. Hebat kok sampean mondokno ngene Abah rencanane. Yo. Wis kondo bapake? Wis. Kondo ibuke ya wis. Wis. Piye nek kondo? Pak, aku pe mondok to nek Anja Channel. Terus bapake nek jawab piye? Yo, nang mondok kono. Engko sok ben pinter nek bar mondok kok kono. Mosok. Tenan wis to. Ras sampai 3 tahun sampean kok nek tak poles, tambah ganteng, tambah pinter engko sampean. Tambah gacor engko sampean. Yo.
Nan ora sampai 3 tahun wis to. Engko wis sampean wis nanggone abah kono. Ora sampai 3 tahun wis iso ngaji. Terus ama barang wis hafal wisan. Oh. Pinter kok wisan. Ngomong bareng wis pinter basa kok. Nggih. Nah ngono. Nek sekolah biasane sedina diparingi sangu pira? 10.000. Akeh. 5.000 leh. Sing ngekeki sapa? Makku. Mae sing ngekeki. Yo. 5.000 dientekno. Entekno. Berarti ra nabung no. Gak. Iya kok ra nabung iki. Ben-ben ae. Saiki tak kei sangu 5.000-an kanggo 10 dina. Lho. Nggo sangu sekolah. 1 2 4 5 6 7 8 9 10. Minggu sangu sekolah. Tambahi ge tuku rokok pakku. Ya rokok pakane ku yo njarno pake dhewe to apa kok sampean. Aja no sakake. Bapake kan wis mergawe. Ora apa-apa. Kala-kala bah. Aja moh aku nek ge tuku rokok. Lala ge blonjo wae wis. Nah, nek ge blonjo make tak kei. Yo. Pira? 100. Nek ge blonjo make tak kei. Yo. 100. Rasa nglirik. Iki nggo blonjo mae. Yo suwun, Mbah. Apa neh? Itu ku beras. Lah, beras entek to piye? Yo cek. Lah iya ijek ngono kok Lah beras. iya. Pira tuku beras? 50.000. Deket. Nggo tuku beras 50.000. Matur suwun. Apa neh? Wis. Ayo mumpung petok aku lho, apa neh? Apa yo? Ayo. Opah no. Hah? Opah. Opah apa? Andan mau? Mu adan ngono kok njaluk opah. Yo ke umpan pancing, ke tuku umpan. Pira? 10.000. 10.000. Umpan pancing. Yo ke tuku lumut mbek urang. Oh, Oke. iki lumut ambek urang. Yo suwun. Ah. Air bolo. Kok kapan-kapan nek oleh iwak aku teri. Yo mamdi, Bah. Jenogo jere apa mondok nang nggonku kok ora roh omahe. Jenogoro. Negara iki akeh, Bah. Kanor Bojonegoro. Kanor Bojonegoro. Yo engko gak golekane itu. Google Map. Heeh, goleki nang Google Map. Kanor Bojonegoro ngono kono nggon mancing sak pirang-pirang. Nah, sok nang nggonku wae dadi cah pondok bendina takon mancing kowe. Senenganku iwak. Wis iki tak kei por sekop. Iki wader iki. Yo matur suwun, Bah. Kok matur suwun eling-eling iki. Wader yo. Nggo tuku wader. Kak gawekno wader ta? Heeh, sok ben nek wis oleh wadere tero omahku. Oke, siap. Mek daftar mondok ben yo. Ora usah daftar mondoke rasa bayar. Rasa gratis. Rasa Los gratis. berarti yo. Los. Oke, suwun. Kurang to ora? Kurang. Nah, mbok jupukno kuwi kurang. Nggo apa neh iki? Kanggo tuku jajan. Jajan yo iki ae. Nah, sun. Ayo mbok entekno iki engko dhuwitku. Ora aman. Pinter pokoke ngaji nggih. Nggih. Wis, pinter nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.